Krek an. Krek angkrang. Korak ketok. Hah? Korak ketok. Sulap. Apa itu korak ketok? Anu ne sulap. Gambare. Wis dah, cedek ae ya. Ndah. Wis ketok lho, mringis. Apa? Wong lo mringis. Tak cedek nih, ben gak anu. Oke lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki habis manen jagung, pulang bawa rumput gajahan teman-teman. Nanti buat pakan kambing, jadi pulang nanti dimuatin lagi nih kepalanya. Nanti nanti dimuati. Sampai teko bonggol nih, ngerit. Tapi dibuang bonggol ya. Nek gak teko bonggol nganu rusak. Ngono ya. Heeh. Tukulene gak apik. Bisa tukul tapi gak apik. Ini tak buat tapi bonggol gitu. Tak kira iki lek daun pandan iki dek ngikat dek ngike karo ngomong iki. Di daun pandan tinggi apa? Ya, batinku kok godhonge iki tak sawang-sawang ya kaya pandan. Dadi kan aku kan kok enak daun pandan ditandur nang kene. Apa? Oh, yang ini lawan. Wis tukul dhewe ne. Heeh, lha kuwi dite tukul ae. Iki selak nganu, selak es payet iki. Selak tuwek. Heeh, selak tuwek. Kabar lur ya. Dere cita-citane arep sukses, dadi arep sukses iki kudu rekoso dhisik, lur. Di rumah ada anak buah 9 lor, enggak sampai enggak bawa, bisa dikemas kupingnya ini kon. Teko mati tangi sih. Wis rasa dicampur godhong lam, wis kuwi ae, sabut. Iki hasil vlognya Mbak Mendes lagi lor, lor. Enggak ami. Enggak undul-undul goyang-guyung. Alhamdulillah engke oleh. Oleh apa? Alhamdulillah wis mari engke, Lur. Enggak salah cuma dapat sekitar 8 karung. Kalau enggak salah lo ya. Tapi sebenarnya kalau dikasihkan ke sapi plus bonggol-bonggol ini enggak apa-apa lor. Kalau nak kambing harus dibuang. Soalnya yo ora tegas. Tripodnya menang ayo we. Lah ngomong apa? Ya apa lah ngono. Engko sing gendong mulai Mbak Mendes. Aku gendong rincing. Siap ora iki gendong iki ayo. Enggak. Aku ndak siap aku gendong iki lak beduk-beduk ngene iki. Lah nek isuk mau nah aku gendong titik ya mbuh. Tak kuat e. Nek bedhok aku ndak kuat tau. Munggah ngene ka lho, dalan iki Pak Benu. Po. Lah wi aseme lho tibake sing gembel sing kono kuwi sebelah kuwi. Apa? Asem. Asem.
Mbah iki lek anu lho. Lek apa jenenge? Lek goyang mbuh ora roh. Ora iso ora goyang mbuh. Ora buyuten ya ora lek goyang. Iki keringete wis sak jagung-jagung. Midi wong ngene keringete sak jagung. Ajare apa dadi vlog? Kalau biasa ngeplok kok sering ngetek jagung-jagung ini piye toh? Wis nemu hitak e. Wah, kakek sampean kok ora kuat lho. Tak kuate lho. Wis oke lho. Sik toh. Rong iki iki. Panggae rong ngene. Boyo. Abot iki iki. Gajahan iki. Kae Mas antuk roso. Oh, mbok ngono. Lawan kan roso. Tapi derek ngoroke. enam papat lima kena pipisan piro puluh oh apa iki mau iki balik meneh to? Ya cari nih ya, Ran. Apa mau anu, masa nganu nih sampean bek meneh? Enggak. Ora piro? Ya. Kok koyo telu apa piro iki? Pre 8 to paling. Urung, urung sampe 8. Lah piro? Temu rumah mata anu ae, mbuh. Cita. 7 papat telu ya lah. 7 papat piro 7 papat 7 ya lah ya. Walu. Walu. Gua sampean kok kaboten lho. Aku ora pernah ngorok. Tapi urung to iku urung entuk lho iki. Mek wedine kabotan, abot wi gajan ki abot. Kita sih sama papat loro, papat telu, wih. Ya. Sekat. Ya.
Iki adu bonggol apa bonggol tok? Adu pucuk. Bonggol pucuk. Heeh. Halo guys. Wangi mendali rahman. Udu kuat rekoso guys. Yang pengen urip mulia guys. Aku yang kaya teko kaya unggah-unggahan ya wes. Oh sulap iki. Nah oke teman-teman. Terima kasih banyak buat tunggu Mas Anto, Mak Gim dan Bunda Emi. Video ini tak akhiri dulu. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Terus dulu kenyangan kene.